Lemon. Wow, banyak kali. Nanti. Cabul, lucu sekali. Ngale, orang ngale. Orang pantai ini gue nanti. Aduh, udah. Uyuk kayak gue dong. Kayak bentino lo gini gue dong. Lucu sekali. Sama kawan. Kenapa mau ikut lah? Oke lah gue. Limo lah kan. Bolanya tekan lah ya gue. Enam. Ciro. Tak dur nampak, tapi bisa. Lucu ya. Lucu, dijabel ya. Mana macam awak ni? Dilang. Kok kalau malah ngene ngene dene dijaring kuwi nak luwi dijaring iki kenangan wong iso dijaring tenan terus dikapani wong nduk-nduk ning kono asal iki ya jurna ana abang aja mesakne mesakne kok ana sing terlantar kan koyo gosek tu. Dah siram ya? Abi ya? Luang ni pas. Rayu apa? Ngerti tak diinjang ke? Mau was ni mau. Was ni re ni. Saya menang.